gue sing numpak sing ngendangi ya bune jane njaluk. Jadi paroan ngono iki meneh wong loro ya paroan. Sijine nang ngarepe siji nang burine kaya gue tuh. Jadi men imbang siji-siji kaya gue. Iya, ora apa-apa. Kanggo ngasah karo kanjenge Asta kuwi ini banggo manualan wae lak yo. Lu kok ngendang. Iya ki yo dadi ngene iki. Dadi ngapak siji lima. Lek tangi lek, pati nang kowe lek. Dadi bocah turu bae. Ya wong mayahe ngaso yo turu. Menaya kan kadang-kadang aneh ya, aneh kon ngaso pada ya biasa. Akan penanggut gawe pada turu. Tapi alhamdulillah saya kaya wis mandang ngurang-ngurangi. Oh yang esuk-esuk ya langsung pada ngaso. Ya. Alhamdulillah lah. Mendu syukur, mendu seneng. Mereka lah ngereceh gimana. Kalau receh yo, kowe tetep ana sing golek ki mangsa kok. Yuri nang ndi ya Yuri ya karo Wasito ya. Lah, Sito surat duwe gram meh wis iki. Padha ujul grame. Bocah loro be udur kaya ora rampung. Wis ora apa-apa. Ki njaluk ibu bar jam 7 mergane ki dong sikit dong ngono mayang dewek. Bubar ya nyandake lakon ya. Iki lakone dia apa biak. Mau buji blek karo Mas Gareng jebule selesai sentok. Nah ya iya, mesen bareng apa maneri sapa. Iya. Wis siap apa burung lek. Jadi bocah cak kesuwen kaya kowe mulane bojone digawang ngomong ya kaya kowe. Ono ndang tok beke suwen. Barang dilamar kok ngeri gondok-gondok. Kok digenana lho, Lek. Nah lah yang jadi maksiat ada dirunya mau mirang-mirang na wong tua ya kansa ya siji lima jejal lah yang apa yuk.
sering main film sih berarti. Jadi bulan Gurino. Kayak beja kayak main film darahnya apa? Oh kayak unduk. Orangnya orang. Iya, nyong pengen ngedek dono kok nembang kae kok. Neno, asik.